panggung kiwa kelawan tengen kuwi tansah miwakno barang angkara murka nengeno barang ambek utama jalaran manungsa urip ana ngalam donya ki ana tetembungan nek wong Jawa ana caraka ana utusan aku minangka utasan Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ning alam donya jagat rame bisa gawe sesorah piwulang buruk kang suci ngono ta wis aja nembang aja omong wae lek di tekake bintang tamune. Ha ya, bos kripik gedang kripik tela lho, sithik edang waton rata. Sesuk nek ditinimbali meneh. Nek ora mundak ya, Truk. Kok ya werna-werna. Ora mundak barang ya nek timbali meneh. Wah, tenan kok, Truk, wis dadi lengganan jare. Ya, supaya bareng. Yo, aku tak nampalake karo panjenenganipun Mas Gareng, karo Mbak Ririt lan Mbak Monika. Coba kula tak nyuwun sepote. Ya. Monggo sepote nganggo gamelan apa nganggo keyboard? Monggo. Coba ya. Monggo. Coba ya. Apa? Yen liwat aku kelingan biyen aku leren ning cagak kebak tulisan warna kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae owe anggung tresno owe yo tanpa batal tanpa rasa bot abote ketaman asmara ule iyo yen liwat aku kelingan tumpuk kae yen tak golek neng sadak kepak tulisan